ingkang murah ing dunya tetenun futsan widina man baksana ya iku ratu ingkang leuwih adil ingkang asih ing akhirat. Sasampuning ngamuji widi utawi kira sawiji kitab kang mufalakan saking kalanipun ingkang kekasih Syaikhul Qadir Jailan ingkang bangsa ingkang ahli anu ngabakti Maryam Sukma lan kaliyan sakwa ingkang sarawali ing masa jamanika. Ingkang manfaat kabeklan ingkang sampun kinaridon ya dening yang disakain maring laduking jangan iku mangkana isun amida saking kita bahula sakil mufakhir karena amit ceritaning Sayyidi Abdul Qadir Jailani kalawan nyatakeun maring kamulyana ing dalam zamaniku saking sarawanipun sira-sira ing jana kita ikut cerita ingkang manfaatkan anjaga sakoing lakutan bukti lan anyaga lan ngamurakan maring majikan ngabarkaken maring katang kana sun tutur saka ing ceritana iku Syaikhul Qadir Jailan nanggakan darba putra selalu Abu Salapan kafuta dari Musa puniku kasiwi dan ada kusika tapi Abdullah nangga mafaniku kasunu ya Rabbana ya Rabbana dani ayahnya kasih dari mata Muhammad kasunu dening Daud ingkang watan Daud kafuka dening Musa kekasih putra dan yang Abdullah mereka putra dan Musa kamu sajunika kamafaniku kasumu ya Rabbana ya Rabbana dari Abdullah madikan ngekasumu dani asal-asani kakak putra dani watasan malih ikakak putra dening Sayyidi Baginda Ali Sayyidina Nifan kaputa dening Abi Thalib maka radhiyallahu anhu utami siraning dino fisi ngabuting carita ing nalikanipun Abdul Qadir Jailan
Duk tambahin dari saking punang bibi sehingga prakteknya bahkan ucap saiki masani singkang tekasnya berserta sultane salanengga saiku kasun Ya Rabbana ya Rabbana Deni waktu temenyanyi Deni kabul sabar ceritakan Isuning kang imulan kamanang kang putra Syabdul Qadir Jailan Dok dahir singkang leren